munyer ya keteran. Tarah yang golek konten, tarah bakal video yang ini. Iya, anak acara apa kok podo sekolah? Ya, dolan guys. Lah maksir, gajet kok ada dolan dia. Ya, tak kendel. Nasi bebek lo. Aco ngono. Ini dari traktir lo, maksir. Eh, traktirnya gue yang waktu nih, belum. Nganu dor, wis gajian kok menengah ini. Ya menengah, guys. Iya terusan. Tapi tak WA gak bales nyapa. Ya apaan? Masa gak blebu. Tapi WA ke lo terus apa bales sih? Soalnya WA ku wakil roh jadi. Gaya, mandor saya ke gaya guys. Kadang lali. Guys, lali pokes. Pokoknya kok aku nganu awakmu kok burem ya? HP-mu ini jangan ganti. Berarti HP ini jalan ganti roh. Iya ya, kok burem ke lo? HP-mu yang gua awan tak bunyi raiso. Wenyek pokok aja. Utangnya sih guys. Hayo. Wah apa deh pasan yang terus ya. Iya toh. Pokoknya kok dia gak kena putri. Ya guys aku. Ya apa? Gak kena kena. Kilo. Oh ya Ben. Jelas pinter apa mendo? Mendo, teko. Mendo. Piye ta we? Pengen ku pinter ngono we, ngomong kok ya mendo mendo. Mendo dari tempe menduan dong. Apa ya tiko lo? Lo ana apa ke warga ki abang kok menyerbu kota Telaga. Turun gunung. Turun gunung, guys. Lagi dolan ketemu kare mau karo Tommy. Gus Tommy. Aku mau ketemu Gus Tommy. Ngevlog. Ya. Nah, iku wis ngevlog aku rom. Kae wis oleh kae. Satu pokoke cepet lah. Harus. Oke, pinter tukangnya disogok karo jendel. Yo, pinter. Disogok es. Kan timbule simbiosis mutualisme saling menguntungkan. Ya nek tukang dicocok terus yo wegah males deh. Oh iya Mas. Kudu dikai es. Emang kok nek domong ya para YouTube liyane nek nyoncong tukange wis nggowo panganan. Nggowo panganan aja karo nge-vlog tok. Oke, pokoke omongi. Hei, YouTuber kono rejo nek dolan rene nggo panganan aja karo golek adsen tok. Oke, betul. Betul, betul. Tak dukung. Kok ada diamuk ya Ben. Eh tapi doyok orang tahu vlog yang piambang ya. Siapa? Doyok. Doyok pun yang ngomong tau. Akan benda amel sih. Ya. Yang sama sekolah Pak Sugeng. Oke. Dadah. Oke dadah. Piye piye. Maksudmu piye. Piye. Kalo aku Ben butuh tambahan. Oh iya. Anak-anak gue tempat les membaca dan menulis bagi yang punya balita deket-deket balita yuk rosa wopo eh maksudnya kan tiap di bawah 5 tahun kira popo yuk kan yang rame kok buka nganu buka guru pendaftaran guru oke anakku dolan guys serah gelem mulai kok senter wonge lungo iki nang ndi ayahmu tidak tahu oh ayahnya sedang pergi ya apa yo para apa jeneng penggemar wayang lagi karo keris ajaib itu. Keris ajaib. Piye sal sekolahnya? Bolos. Ya, cirine penting. Alah. Baru kelas berapa kok bolos? Nyang ya apa we? Dolanan apa we? Acak.
Oh, wi podo kene tak tabel sini ngomah kaya ya. Tapi kan nek tabel gak ngono kuwi. Cile, tepo-tepo. Biasaan neng dindi omoh mantok. Mantu. Bageng karo bidik ngaplo kanthi batur. Ora de batur. Ape tinggu ngaplut menang kok gowo. Ya ben. Iso disambung kok. Iya. Sambung. Itu jopo iki. Am gawe bakso sesuk. Bakso. Saya semua tak video. Jangan ketol lagi. Kau nang nganu kue biar blereng kok ya? Kalau iya masuk kue blereng itu blereng kok. Dah ya blereng. Suasana di Jawa di Jawa. Oke aku lagi asik loh ngobrol karo Pak Tukang. Oh, iya. Lagi tak ajak ngobrol malah anakmu nangis. Mas, pengen menyeburi. Hah? Mbok ning mburi. Ning mburi. Kowe iki ning mburi. Iya. Ngeteri kopi. Bar ngono wong anu. Tuku anu ya, gelas-gelas anu nggo ngopi ki lho, Pak. Oke. Ini dia kene keluar nih. Bago plastik. Tak keluar ndi to? Ning ngene bakaci. Enak. Enak. Biyen nang prasuk kopi karo to. Bakaci kuwi. Yo jimat lho, Lur. Delok to. Bongsai, kerennya sing anu ya, ngomong bongsai ya. Kalau kau nyepil lah harganya. Alah, orang sing anu ya. Joko nih karen tinggi. Joko gitu loh, ya main dong gas. Medal datang pasir. Aman. Eh, seluruh sok. Pasir datang, pasirnya Pak Agus. Nanti masa sampai nang kono kuwi plorot kuwi watu ning galian bego ne pas jrek pas gak roh pas posisi operator ya modul iya diangkat ini katut lho nganu kegiles bego gak roh pas garuk ngene ben iso nek wong nganu watu. Lah terus pas diangkat ngene roe mbrodol ngene. Catut. Jelas mati di tempat ta iki? Nggih. Kecelakaan kerja. Sing Kediri apa Kediri? Yuk, aman. Nggih. Patone mboten patek kata. Nggih. Wis, mudun. Mudun aman. Aman, kabel aman.